Bapak Mas Bagus, Mas Bagus. Bocah gunung. Sesekarang sinarang abdi dalem rasa tresna manunggal laras. Wontenipun pahargyan dipun siaraken langsung Radio Siliwangi. Terima kasih Siliwangi Bapak FM. Oke, pun abadiaken hadir JMS Bapak Sunario SPD. Aku bocah gunung kebanget gunungku ora susah katik nganggo bingung yen to pancen tresno aku natyani dadi lakon ninggalke kondoripun Jogo Boyo saking Pengkol Sugeng rawuhipun Mas Sumarno pengusaha bakulipun hasil bumi berpisah karo aku moga-moga aja nganti gawe-gawe kelang ngati tina pena ing rupeta ya mas ya mas ya mas panjenengan ki jane joget mriki kok ya kula niku MC mboten MC kok ndelik mas mboten kados Mas Mandole nek Mas Mandole beksa niku kewes menawi kula mboten. Elah nggih mboten napa-napa. Kali Mas Men nggih. Nyance. Apa kowe ra kelingan telane omahku Mas Bedo saking Trombol Kantantun Mas Kus saking Gajian Monitor Lomantar hadir JMS karo aku Hijik Hiwi JMS ya JMS Radio Siliwangi Siliwangi FM MG System Production digoyang semuanya bersama rasa tresna Kaki Tomblok nadyan aku bocah gunung asik nora susah katik nganggo bingung yen to pancen tresno aku pancen isih dadi lakon ninggalke sliramu ra orane yen bakal kelakon berpisah karo aku ora bakal kelakon perpisahan ya moga aja ganti gawe Ya Allah
penyanyi kok. Wah. Guyune jenengan kok kasmen khah ngono lho. Nggih. Apa kowe ra kelingan? Iya, kelingan. Omahku ana latar padha lelungguh